Tasik. Juga duta video syuting. Maksudnya piye? Mangkeloni aku. Sing ngeloni rak kowe mau. Janjane dek. Nek aku kepleset piye? Nek ilatku muter. Yo malah kari gathukne ya, Dik. Pripun, Pak, Dik? Sekeca napa mboten? Apik. Sae, Dik. Sida berarti. Sida. Oh ya, Sida, Mas. Heh? Sida. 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 Heh? Sida. Ya. Kopoken apa piye to jane iki? Boleh aja ditulak. Tularan parno kepange lho, Mas. MC ini saja rada lara. Lara kupinge. Heeh. Teko ngendi, Mas? Jancane dek. Jancane kowe ning ngendi? Ayo, Dek. Dene, Dek. Monggo, Dek. Gede,
dadine ora teko. Ora teko. Sing penting sido ngono kuwi nek. Sido penting, yo. Nangkei. Gosek urung rampung kok. Urung rampung. Jan-jan neko bene ngendi? Ayo. Pripun iki, Dik? Niki sampun kula keringeten kersane keringete ical niku nyuwun dilapi. Tunggu teng mriki. Lah arep didudahke celengan watake kae. Arep digoleke lap.